kula tambahi nggih ben sampean tambah yakin nggih. Sayyidah Aisyah niku nate mateni cecek. Kan kaya wong nganggur, wong kok mateni apa? Tapi Kanjeng Nabi ngaramno mateni kodhok, nggih kodhok tenan. Napa? Mergo barang iku ora iso ideal lah, iku sesuai komitmen iku wis nyenengno. Kula balen malih nggih, barang ora iso ideal lah sesuai komitmen wis nyeneng. Iku mergo malah hidroku kuluh, lah hidroku cecek itu zaman Nabi Ibrahim diobong, itu melok nyebuli, ben tambah seru, gak kurang ajar. Ya mulanya uang itu kudu rodok dendam becek, dasar ya rasopan meneh dhuwur-dhuwur ae paham. Tapi kodok, kodok pas Nabi Ibrahim diobong, lalu lalang njupuk banyu, disemprot noning geni, mergo kepengen melok mateni. Padahal ya ora mungkin semprotane kodok kok mateni geni koyo ngono. Tapi cara kowe dadi Nabi Ibrahim roh kodok seneng. Roh cecek man. Iku nunjukno malayu droku kulo. Ora apa-apa pengene jare kodok. Wah, aku njupuke banyu ora ana gunane bae. Geni sak mrono gedene. Delok wae aku malah mangkelno. Paham ge, teteleng-eleng. Wong prilaku iku senajan ora ideal, iku tetep ana nilai komitmen. Nilai komitmen iku seneng loh, iku mau kodok di komitmen melok mateni geni. Cecek malah melok jebul ben. Lah iya sebulane cecek ndak nganti sepiro kan ora ono pengaruh. Paham ya? Ya wis ngono kowe takono ilawo ya ngono. Mulane nak bengi iku wis tahajud. Terus sarang-arang paling gak pangeran iku pirsa ya jaiki eling aku. Senajan to tahajud to mati-ati ya rasa. Aku yakin sakyaki ya rasa. Pendak utangnya akeh, kasus akeh, macam-macam. Tapi kan lumayan, pas di masalah ini mbek pengen. Ora usah tahajud kurang sapa paling ora ikhlas mergo aku demi ini. Wis ora ikhlas lah dilakoni sik wae ikhlas barang wae angel. Mergo mau malah yudroku kulo lah itu. Jadi komitmen itu penting. Karena apa cecek gak pati dihormati, kodok cek dihormati. Kok kodok itu melok kehanilan juga banyu ngalor itu disemprot mau nih. Wes aku saya ingin ngene to. Kowe ketemu cawe itu cek calon. Nidoni kowe ra kenek. Mestine nek alasane mangkel mergo kenek jijik. Kan kowe ya ratane ra kenek. Ki mangkel gak didoni ra kenek. Wes jarak 10 kilo, 10 meter. Ki Mustofa liwat terus juh. Ki mangkel ora. Alasane mangkel opo ora kenek. Yo mergo wis mangkel, ngono iku wis. Padha cecek kuwi wis mangkelno. Terus misalnya ono wong melarat, Ki Mustofa be jamaah disaponi ngarep kowe tokoh besar mau liwat besar kowe. Kowe kan seneng ora jan to ora ono gunane cara kowe guna yo duwe iku wis ate. Tapi tetep seneng mergo dhe komit. Komit. Ya wong saiki hukum ini iki serara, sanggra iso terus blas. Hormat kiai ini ora iso sing gedhe sapa blas. Mbek Nabi yo ngono, mbek haji ngono iku ora oleh ora didiane Nabi. Didiane Nabi niku sing disimpulno para ulama fuqaha napa malah jroku kulo. Lah itu. Mane kula niku kulane mboten sombong, kula niku mulai mondok sarang nganti saniki sering nganggen kambi hem niku putih. Kula jarang nganggo kambi badhe. Mergane aku jobane seorang, aku jobang sunah Nabi, nek ora ya sementing putih. Yes. Tapi aku ya sering nganggo kambi ra putih ben nunjukno nek ora wajib. Wis padha enak, ya kok gue ngiling-ngilingan. Kok gum 11 iku aja, gum 11 iku. Mergo nek 11 iku srep. Soalnya mangan itu beras, aku beras itu bergizi. Terus gue juga kesimpulan, arah kelar itu beras, anak kurau sama mangan itu kacau. Arah beras itu jagung tau aku, itu kok gue malah hasil, ngeleng-ngeleng gitu. Ini penting, ya, pergi kulau nusa ini sersat, kan. Serah kelar kaji, anak orang kaji malah. Wah ini aku kaji bareng. Aku rakel, malah komentar, serah kelar kaji, malah komentar. Mari kaji, kuotani mutur, mari mau kaji, bolak-balik apa. Malah cangkemnya itu nanti, nyala nusa kaji bolak-balik, macam-macam. Mungkin dinten yo ora kaji-kaji.